dagelan munggah sego metu wayah dagelan iki nggih sego entek. Tapi kan jedarane pun cukup dateng wingking wau. Cukup apa iki mau disugoi telo kacang. Wah lah. Lho, lah iwake wau. Iwak apa iku iwak urip? Kok iso iwak urip? Iwak awakmu ngerti apa ora mergo disuguhi iwak? Kenapa? Ben ngerti ajining wong karo kewan iki iso ngerti apa ora? Lho, ajine wong saka kewan kok iso Lah, ngerti? mulane awake dhewe kudu iso milah karo milih. Nek kewan mati iki manggone ning piring, nek wong mati manggone ning endi lho. Wah iki sik iki. Tuwa tenan ki, Pak. Tuwa iki to. Wah, gak nyandak kula. Oh. Bayu lah kono kok serupat-seruput ae. Iki hitungane piye? Iso ngene. Hah? Mas. Piye, Dik? Iso ngene kayak ngono, Mas. Iya iya tak. Ora trimo iki lha kuwi nganggo dekul. Jajal ndang Mas di panggung. ndang. Muter sih. Oh muter sik. Iso apa Ser ora? ya muser. Ayo jengkeng. Iso jengkeng. Ayah. Ayah. Iso. Ayah. Ayah. Tak kandhani sing lanang kaya terenggiling. Angger kedemek malah bunder. Sampeyan aja ngene, Dik. Iki aku ki kanggo sampean ngedek-ngedek jumeneng ya. Lho, aku ngene iki lho. Terus kamu kok duduknya Langsung di tak mana? paringi kursi. Wow. Mas. Sofa. Ayo kene lungguh kene, Dik. Sofa. Wong lanang ki Dek kudu Ima. ngene. Mbak Eni. Sofa pondok. Anyar. Lah kowe ngopo, Jo? Sofane kok ngono? Sofa apa iki? Kok sofane ora ngono. Mbak, sofamu ono ganjele apik iki lho, Mbak. Mas Julang, Mas Dodok. Nggih. Si Paigit Mak Jange Mbak Limbo. Menika sowan wonten Sanggar Candi Busana utawa Sanggar Alas. Ingkang dados pangarsa menika Bapak Joko Sapura. Kadang-kadang Sabto Dharma ngadani wujudipun pengetan sasi Sura warsa enggal 1960 tahun Saka. Nggih, Pak, hebat dalu punika. Nggih, hebatipun pripun? Luar biasa gotong royonge menika lho hebat dalu punika. Nadyan to mapane wonten tengah alas ning tamunipun bayub-yub parkiran nganti ramet niku wonten Full. Joko. Nggih, kula tingali plat nomor niku tebih-tebih ya. Nggih, wonten saking Bali, Nggih. Jombang, Malang, komplit sedaya menika. Neng nggih alhamdulillah dugi mriki nggih slamet sehat sedayanipun. Nggih. Ah, kula wau kuwatir, Pak. Kuwatir pripun Cak Dodok? Munggah alas sih tak kira ora enek butulane lho, Pak. Lah dalan ketingale kok lho kok kaya dalan wis lagi digawe kula ngoten. Oh, nggih. Wah, jebul nggih tembus teng mriki nggih teng mriki rejo rame sangat. Padang kencar-kencar. Padang kencar-kencar. Berkat jasa Bapak Alhamdulillah. Joko Sapura, kahananipun tengah alas disulap dadi kota metropolitan. Hebat nggih. Wis kota kula mboten nyangka teng mriki kok wonten griya tingkat apik-apik kados ngeten iki lho hebat saestu. Ya Mas ya. Iya aku ya gumun. Piye? Gedang rono wite rara do mateng niku. Piye gedang? Gedang rono wite rara do mateng niku. Oh pancen ki gedang wis mateng dicendel-cendelke disuguhke para tamu karo milih kowe gedang sing mok keseneng sing gedang endi ngono. Oh. Maksude ngono ora perkara kuwi tanduran gedang kuwi. Kuwi pasugata disugatno teng mriku kersane mendet. Wah, kula mendet gedang cethek. Wah, rasane tak cokot lewegi ngoten. Sayange siji wau disuguhi kopi, Mas. Apa meneh wi? Kopine pahit era kaprah. Ya, kopi niku nggih pahit. Ning dinggon kopi ki pait sing paling senengi Pak Sigit. Pak Sigit nggawa sinden songo. Sapa sing gelem jaga hawa bolongan Songo, nggih. iki bakal tentrem mulya uripe. Bolongan songo ayo do golek dhewe-dhewe. Ngerti ora? Dereng aku cek bocah Mas nek hawa songo dereng ngertos bolongane niku sak pirang jene badan sebelah pundi to Mas? Iki piye to? Dagelan iki kudu ngerti bolongan songo ning menungso kudu ngerti. Sabda Dharma mengajarkan sesuatu hal kebaikan dimanapun. Sabda Dharma Sabda Dharma kuwi kudu semunar kaya dening srengenge. Bagaskara srengenge. Nah,
Itu tujuane napa kok kedang ngoten? Ngerti bolongan songo ora? Mboten. Tutuk ana pira? Tutuk anten setunggal. Irung Kalih. dijumplah ana. 3. Mripat kiwa tengen. Kalih. Ana pira? Gangsal. 5 kambah kuping kiwa tengen. Kalih. Dijumplah ana. 7. Kurang pira? Kurang kalih. Goleki dhewe. Piye to kok digolek dhewe wong kula niki tangklep berarti kula dereng ngertos to Pak. Lagi ngoten Pak Igit. Iku sing ngerti bolongan loro ku biasane ki nuwun sewu mudin-mudin ya. Heeh. Kok iso mudin-mudin? Nek ngedusi ditutupi kok Pak Igit. Eh. Dadi awake dhewe ki iso sowan mrene ki masyaallah dening kaya duweni wahyu, duwe kewahyon iso kumpul karo panjenengan-panjenengan sedaya lagi mlebu bleng. Walah aku mau mlebu rono langsung. Wah, ibu-ibu do njaluk foto karo kowe nek Jo. Disambut nggih. Sambut karo ibu-ibu. Blok mriki wau langsung do nyuwun foto. Angger bar nyuwun foto kula plengak langsung dibusak. Kula nyuwun foto melih plengak dibusak. Lah nyapa kok kudu dibusak? Jare rupane elek. Ya pancen kan Sing ngeri meneh iki mau sing sepuh klambenan ireng cemeng ngagem blangkon mlebu bleng. Lho, kula langsung digawa ning kamar mandi, Bapak. Lho, dikapakne kowe. Diresiki kula. Dikira tunggale pasien. Lah iya mono ndasku iki klomoh ngono lho. Kayake ya kaya ngono. Lah mulane mlebu bleng supaya resik awake dhewe iso sowan rene iki kudune melu seneng entuk kewahyon. Ah, ben entuk payu entuk pralambang sing cetha nyuwun dawuh saka Bapak Joko Sapura. Nah, ngerti. Wis ngerti panjenengane apa urung? Dereng. Sing di kowe sing di Jo. Sampeyan wis ngerti berarti Mas. Pak Joko Sapura. Alah iki ngerti. Piyayine sing di. Piyayine Kang pundi Pak Joko? Iki kudu paham to. Aku ki ora ngerti mulane tanglet jenengan. Iki kudu paham nek aku dhewe iki ya ora ngerti. Allah Allah, tak kira sampean ki wis paham teng mriki pun bolak-balik. Sampean ditimbali mriki pun ping pinten? Pak. Tak kira wong akeh terus dadi kene. Oh dadi ngono piye to? Nembe niki kok Pak Igit. Ning nek teng wilayah kados Nun Sewu, kados Klopo Dhuwur dan lain-lain pun makaping. Kali tidu ya wis ditimbali Nggih. suman ning daleme Nggih, biyen. di daleme. Niki Nggih. anu nyuwun berkahipun rumiyin apa? Nyun nggih nyun berkah nyun dawuh saking Pak Joko Sabar kuwi lagi awake dhewe guyon-guyon. Oh nggih. Monggo Bapak kasuwun panjenenganipun menika Bapak Joko Saputra. Turuk Sapura. Joko Sapura. Kula nyuwun sederek kawula Bapak Sulaiman minggah dateng panggung. Oh Pak Sulaiman ingkang MC kala wau. Nggih. Ingkang perantacara niku wau. Nggih, kula wonten reptanan Sinom, kersane piyambake mawon ingkang nyekel. Ngoten lho Pak Leman iki. Monggo Pak Sulaiman. Iki MC sing seneng ngomong iki Bapak Leman. Lah MC iki ya ning dingkon. Betara Manco. Senene Pak Sulaiman Betara Manco. Gawe kaget ya. Nggih tinggal Pak Sulaiman. Mun didhawuh sing Pak Joko Sapura jenengan kedah ngrencangi beliaunya. Nggih. Kula nyuwun panjenengan nyekarne sing kula repta Sinom. Weh. Wah.
Bapak Joko Sapura wis ngripta sinom cak dodok. Hebat. Lah. Kula nggih ditinggali tembang maca pat kuwathah rong taun kepungkur tapi kula simpen teng omah Tawang Sari. Pas Lali kula gawa niki, Pak. Pas teng daleme ngandhap nika. Nggih, Kayak nembe panggih niki teng daleme sing asli. Tengah alas saestu nggih, Pak. Nggih. Tapi sing teng ngandhap nika elok, luwih elok sing teng mriki, Bapak. Mboten. Estu. Rupane mriki wau kula saged mumbul-mumbul kok. Sinomipun pelok napa slendro, Pak Sulaiman? Pelok mawon. Oh, pelok. Oh iya. Tasih belajar ngapunten nggih. Bebas, bebas. Nun saya Pak Sulaiman aslinipun dalemipun pundi, Pak? Kula menika kalih Mas Joko nika sak rompok, sak pondok, sak desa. Wow, ki kali tidu mriki. Nggih, namung kula golek upah teng Surabaya. Oh, Surabaya. Nggih, sampun dangu teng Surabaya. Oh. Nika kalih kula nggih pun riyen nggih, walah wis gelut-gelutan barang. Jurusane beda. Kali Jambe pindah Surabaya. Lah dalah. Kalau kenane mbek jenengan teng masjid kila niku to, Jambi. Nggih, nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Rati Majeng mriki. Rati Majeng. Nggih, monggo. Nggih, nyuwun pangapunten menika wonten seka riptan saking Bapak Joko. Sinom sak gaduh-gaduh kula badhe kula sekaraken mbok menawi mangke kirang langkung ki nyuwun pangapunten nggih Pak Sigit. Nggih, monggo, monggo, monggo Pak Sulaiman. Mas nuwun sewu kali mendak. Owahaning. Oh, bawa. Wah nggih. Nggih, nggih, monggo. Mangsa kala Owaning mangsa kala. windu kuning ngesti aji jago tarung saku rungan Mengke kang perdheken panjenengan Bapak. sing nonton padha tangis Sing nonton padha nangis. dalang kurna kelir panjake padha playu Panjake padha kelayu. nganti jaman kala suba ora gampang den ayahi Dasare sing gender nom-nomane Pak Pitoyo. aja ngongso narima kanthi prasaja kuming ngamengku tandha gunung kula ambali mari nggih Nggih, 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 nggih. gununge hamengku tandha leluhur padha ngenteni Nggih. jejer anggrek sosas mito sasmi tane jati diri
mapan sakjroning weling budaya kang adi luhung aja nganti den lir wakno ayo padha ditetepi unggah ungguh tepos lira tata krama matur sembah nuwun ngapunten Pak Sembah nuwun Pak Sulaiman, wah swantene sae. MC desa ngapunten iki kepeksan jane kono iki. Nggih matur nuwun. Sembah nuwun. Lah, Sami nuwun sabta dharma luar biasa. lah menika ingkang negesi panjenenganipun Bapak Joko Sapura. Menika karya tahun pinten Bapak menika? Nembe Pak Sulaiman dugi ki wae kula ngrepton. Oh, nembe Pak Sulaiman rawuh menika dadi dituliske. Kalih niku nggih. Wonten kalih. Nggih, nggih. Nembe niki putrine ta? Putu niki. Oh putu. Foto. Putune cemiwel pengen nyiwel ibuke. Lho. Semiwel bocahe kok malah Ya ibuke. ibuke kaya apa. Mesake putune jenengan, Pak. Wedi kalih Mas Jolang, Pak, delok to niku. Aku tak mrene menawa ndasku ora kaya wong. Nggih. Tegesipun menapa menika Bapak Joko? Niku kahanane sakniki sampun owah. Nggih. Windu kuning Estiaji niku windu niku 8. 8 niku hasta. 8 hasta. Nggih, cekelane manungsa sakniki niki mung kuning mawon ingkang dipun padosi niku. Oh. Kesenengan, Pak. Nggih, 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 nggih. Gumebyare wentis kuning niki lebu niku nggih. Nggih. Kula tak golek gumebyare wentis ireng mawon. Nggih. Dadose ngantos gembyeng kali sederek niku mboten enten kuning. Dadose jagone niku sakniki tarung sak kurungan. Oh. Nggih sami-sami sederek, sami-sami aliran niku tarunge sak kurungan mboten kalih tiyang sanes. Oh, nggih, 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 nggih. Padha-padha rombongan Nggih. Pun Dodol ya. geger sareng niku julang nggih mlajeng. ngoten. Dodok nggih ngoten lho, Pak. Kuwi barang ya. Rombongan nggih men perang terus. Lah nggih, sami nggih. Nggih, kula nggih. Nggih, saniki monggo nggih. Ning merga kula kepanggih jenengan muga-muga saged mundi dawuh panjenengan rukun mring sesama. Nggih. Saged ta migunani mring sesama nurat sarira hang rasa wani. Leres. Nggih niki panjake sakniki sami keplayu. Wong ora iso ngenangno kono, ora iso ngenangno kene aluk ndelik wae. Niku pun kabeh ngoten. Nggih. Nggih, nggih. Sing mlayu niku. Dadose mblantiki niku kalah karo, dadose keplajeng piyambak. Lah iya. Nggih konangan. Nah, gandeng men jaman lho, Pak. Nek jaman riyen niku sing mata keranjang niku tiyang jalur nggih sing kathah. Nggih. Nek sing sakniki kathah jalure napa kathah estrine? Estri. Nggih, nggih Pak Julang. Nggih, nggih, leres. Wong wedok iki mata keranjang kabeh nggih. Nggih. Mesti ndeloki keranjang kuning niku nggih matane. Nggih. Sedo menyeti keranjang kuning niku ora percaya. Apa kok dipenyeti? Nggih. Nggih. Angger ana keranjang kuning do dipenyeti ngono do teko dhewe-dhewe sane. Mas Leman, nyuwun Kang Asmara Dono derek-derek badhe ngibing mandhape Sri Uning. Nggih, monggo dipun lajeng. Matur nuwun niki rewel Pak. Sembah rewel, nggih, putune rewel nggih, putune rewel. Matur sembah nuwun Bapak Joko. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Nek Ngerti duwe putu. ora? Piye, Mas? Saiki wong wedok-wedok mata keranjang. Keranjang kuning do dipenyeti. Kuwi jenenge tumbas online. Lah saiki kuwi tugase wong lanang to, Mas. Wong lanang golek pangupa jiwa ya dienggo diparingke sing wedok. Ngono lho, Mas. Ya, Mbak ya. Lho, ngono. Aku yo ndek tangga ngono wi. Piye?
Sing lanang kuwi wel kerja ngentuyut sing lanang kerja ngantekan ora iso adus keringet. Sing wedok ki senam. Lha jaman saiki ya kudu ngono wong senam ya demi kebaikane sing lanang. Nek sing wedok awake sehat, seksi, sing lanang mesti bahagia. Lho, ngono. Ya apa ora sing disenengo nek gak sing lanang? Oh. Wah, aku ya ora. Lah sampean piye? Ya seneng sing bunder-bunder ya. Ya senam kadang-kadang sing lanang nyambut gawe sik tuwenan, sing wedok malah numpaki reti ora. Apa numpak? Motor kelinci ngene iki. Terus Lah golek piknik. Alesane terus anakmu ya nek ora melu purik. Anake weng go alesan. Ya wong wedok ki lek ning dapur ning omah terus ki ya bosen. Sok kala ya kudu jalan-jalan. Refreshing. Ben Refreshing. padha-padha. Betul. Berarti sampean gak seneng lek bojone sampean teko ndi gak seneng. Aku Ya. yo gak seneng. Loh, lah nyapa kok gak seneng? Teko ndi engko lah nek terus ketemu Pak Joko terus didusi digawe rene. Oh, berarti Kacau. cek urung waras bojone sampean. Kacau. Berarti cek urung waras. urung. Amin, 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 amin. Oh, Mas Julang ngono Cak Dodok, nek Nggih. teng pundi-pundi kalih garwane niku setia. Sayang. Sayang teng pundi-pundi niki sing wedok digandeng terus. Romantis berarti. Romantis ning pasar digandeng, ning mall ya digandeng. Weh hebat sampean terakhir laki-laki sejati, Mas. Hebat apa? Lah bojo mbok gandeng berarti sampean karo pasangane kuwi jenenge romantis. Kayak tak gandeng ora perkara romantis. Lah kenapa? Kayak nek tak culno njukuki sembarang dingah. Oh, alah. Piye bojo kok ora tau bener. Ambo aku ning ndi nggon pasar kayak tak gandeng terus iki Pak Iki tanggero aku diarani romantis. Kayak mergo anane tak gandeng angger tak culke njukuki sembarang dingah. Aku gah tenanan. Lah tapi kan gemati karo sampean. gemati piye? Angger ning omah ape dahar ya sampean didulang. Ya apa ora? Mimi ya diparingi mimi. Apa ning jeding ngantos diterke teng jeding. Kuwi berarti sayang perhatian karo sampean. Sayang apa wong manganku diwatesi ya ben aja lemu jare. Kok yo irit men to keluargane sampean iki. Jenenge wong saiki iki kudu bisa memanage apapun. Aku jenengan kudu iso sinau kaya Sabta Dharma. Piye kuwi? Kudune iso mring sesama wae kanggo sapa wae awake dhewe iki iso miguna. Urip kuwi urup. Urip Lah. kuwi urup. Ana bathok, ana jangan, ana Pokoke pengapesane dagelan pas munggah segone munggah. Lah iya, pengapesanku ngene iki. Heeh. Dagelan munggah sego metu, wayah dagelan iki nggih sego entek. Tapi kan jedarane pun cukup dateng wingking wau. Cukup apa iki mau disugoi telo, kacang. Wah lah. Lho, lah iwake wau. Iwak apa iku iwak urip? Kok iso iwak urip? Iwak awakmu ngerti apa ora mergo disuguhi iwak? Kenapa? Ben ngerti ajining wong karo kewan iki iso ngerti apa ora? Lho ajine wong saka kewan kok iso Lah, ngerti? mulane awake dhewe kudu iso milah karo milih. Nek kewan mati iki manggone ning piring, nek wong mati manggone ning endi lho. Wah iki sik Wah, iki. tuwa tenan ki, Pak. Tuwa iki dok iki. Wah, gak nyandak kula Weh. kang nomok. Ngenekmu kudu dinggo. Anane kowe aku mau disuguhi iwak iku supaya Pralambang iki. pralambang. Nek kewan mati Kewan mati wae manggone ning piring. diaji-aji. Lah nek dagelan mati manggone ning endi? Ya dipendem. Lho, berarti jaji kewan. Ya aji kewan mula golek sampurnaning urip. Wah, dengaran bengi iki omongane Julang ora celometan iki. Sepurane nggih, Mbah, ngapunten ingkang kathah. Dek wau jenengan kula rasani Julang kok saya suwe kok ora tambah ganteng kok malah kisut wajahe. Ngapuntene nggih, Mbah. Ya nek anjen kowe kepengin njaluk sepura, Heeh. engko aja nyuwun bayaran nggih. Dadi engko nyuwun pangestu wae, nggih. Dadi Ya, mangke. supaya uripmu sempurna. Ya, gen kaya iwak mau. Ya, kepengin kaya iwak mau ora? Nggih, Mbah. Ah, iya, berak aman Pak Ikit. Oh iya aman. Wah, modele kok lagi ape munggah kok terus dicegati lho. Ya ora nyegati. Dadi iku kabeh panganan sing tok pangan, wit-witan sing tok sawang, kaya wowoan sing mbok jukuk kuwi mau wis pralambang. Gedang digeget nek bar madang. Madang. Gedang
gedang mergo manggone iki mau nang mburi ngerti Nggih, ora? nggih. Regete bendang padang. Resik akhire. Resik akhire. Eh, Lho. Dadi sing disuguhke Bapak Joko Sapura iki mau mengku filosofi. Ku filosofi kabeh. Waduh aku klarunggon ki. Musuhe wong tuwek-tuwek tok ki aku. Lah, mulane awakmu kudu kala-kala awor iki ya mring sepadamu ya mring sak dhuwurmu meneh ben iso sinau. Oh. Nadyan to tela iku mau diganjar Gusti Pangeran wohe nang isore lemah, ning dhek nek wis metu saka lemah dimulyakno dadi rejekine menungsa. Dibahar. Umpama kowe kok duduk kuburan roh balunge menungsa apa dadi rezekimu? Ya bener nggih Pak niki lek omong nggih kadang ya bener. Niku tela. Tela. Lah wau sebelah tela enten kacang niku wau. Lho kacang iki padha wae. Kacang iki keneng apa kok ana sing telu, ana sing loro, ana sing siji. Isine jero kacang. Niku pengen apa, Mas? Wong urip iku ya kala mangsane iki ya ana sing sugih, ana sing sedengan, ana sing nganti turah-turah. Ngono. Pun enten bagiane Wis ana bagiane. Tapi rukun dadi siji sak piring. Sak piring rukuning dadi siji. Weh. Ana tela iki mau ngerti ora tela sing selonjor gak medhok kuwi mau? Apa kuwi? Menyok ki mau to. Ya ancen ora medhok. Oh, tak kira enek apa tegese Menyok ana sing menyok rambat, ana sing menyok pohong. Lho. Piye enten tegese? Ana tegese. Menyok rambat. Menyok rambat mrambato kaya dening wit-witan kuwi ning wohe iso migunani. Urip kudu berguna. Nah, Kudu berguna. kowe ngerti ora? Wis enek dalile wong iki kudu bermanfaat marang wong liyane. Nah, aja- Kau irinas anfa'uhum linas. Lah kuwi Apik-apik wong kuwi sing berguna kanggo wong liya. contone hansip iku mau kan ya. Hansip. Lah limas iki mau. Niku dalil lho, Oh Mas. lah, mergane. Kuwi sing rambat. Sing rambat. Sijine mau Sing tunggale. Sing sijine mau ku pohong. Pohong. Oyot ngantek temekane godhong ki ora ana sing ora berguna, kabeh ki berguna. Wit-witane kae nek umpama gedhe garing iso kenek dienggo obong-obong utawa dienggo ring isen pawon. Sanggo pager. Lho, iso dienggo pager. Oyote kae ya kena metu wae kenek dipangan, godhonge ya kenek Gejangan. Gejangan utawa sayuran dienggo bothok, jangan segone isih ta ora gocah. Isih aja kuwatir kuwi isih. Kuwi Sampean kok yo iso to, Mas? yo iso wong awake dhewe ki kumpul karo Pak Joko. Pak Sapura. Joko ki ora mung iki tok nalika dhuk rumuh ning gone Kali Tidu. Kali Tidu. Wah, awakmu jende grup kae. Lho, saiki yo duwe grup. Lah duwe ning mergo duwe iki mau Kesibukan. kesibukan dhewe. Ya. Mulane wong iku aja kepati-pati syukur marang Gusti. Wewarah pitu-pituku apa wae kudu mbok sinaoni. Prinsip Prinsip Sabta Dharma. Wonten 7 Ana wau. 7. Oh ya apal. Lho, Dereng. ora apal kok sombong. Sing tak eling-eling niku wau siji prinsip 7 Gon niku. ngendi? Wong kuwi kudu gelem nulungi marang liyane tanpa pamrih. Kuwi lho sing tak utamane. Apa wae diniati ngibadah. Ngibadah saestu. Kelebu sowan rene diniati ngibadah tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Kelebu Itu. kowe ya cak dodok. Pripun? Sowan rene tanpa pamrih, tanpa njaluk bayaran, tanpa piye-piye ya. Ah, Batine paring panglipur dana rasa. Urip kuwi kudu berguna nggo wong liya. Nggo wong liya. tapi sing iku mau gak tak apalno terai. Waduh, lah aku kejebak dhewe iki. Karepku ki ben nyinaoni napa to niku Sabta Dharma tak sinaoni. Sing tak apalno mok siji. Apa sampean apal apa? Sabta Dharma sumunar kaya dening srengenge. Mula iki engko kudu dadi migunani mring sesama. Nggih. Lah Pak Soleman mau pundi ken bawa Asmara Ndana kok mboten ketinggal. Nah. Engko tibake Sri Huning. Nah, kuwi ngono ya. Anu sing nomor 3 wau mboten sios lho Pak dibusak. Napa? Sing Iya nulung ya tanpa aja pamrih. Aku melok Bagas Koro ae lho. Lah kono dhewe ya nomor 3 ya ora ya Piye? padha wae. Monggo dipedhar buke, monggo. Coba-coba Mbak Eni karo Mbak Ima ngene. Nah, ini ku sing ben nembang Sri Huning. Ah, Slendro Songo. sindene Pak Sigit wayu-ayu. Ayu-ayu to Mas. Wah, nggon dandane barang kono mau. Wah. Piye?
nggon dandane mriku wau ning gone Omah guri kene. omah guri kene iso simpel. Simpele piye? Mbah apa ana sing keri mau putih-putih mau. Apa kuwi sing putih kari? Tisu. Pikirku dudu tisu Sinten niki keparing jumeneng? Mbak Eni karo Mbak Ima karo Bawa Mbak Ngasporo Eni Dono sing ngendi ngantek ya lali aku wisane. Mbak Eni kali Mbak sinten? Mbak Ima. Walah. Kinutang-kutang tansah bisa lewati. Arbuka rasa tentrem ayomi. Alhamdulillah ada Mbak Ima dan Mbak Eni, ada Mas Jolang karo Cak Dodok. Tak pasangke siji-siji. Nah, nek Mbak Eni karo Jolang, Ima karo Cak Dodok. Lah niki lho pas, Pak. Lho, ayu karo bagus. Lah nek sing Jolang, Tuwa karo tuwa. Apa ya Mas ya? Trimo ing pandum awake dhewe ya Mas. Jane ya ora. Kok jane ora ya piye lho? Apa pilih ki wis loro kalorone? Apa wis siji sing lanange loro ngono? Ora. Pamerang diadek milih apik. Lah. Asamu kowe iki ndak ayu ngono. Lah kene aku manise kok ngene kok. Kaya tewel ngene. Oh tewel bendina ya mbok klamuti ngono kok ya mbok pangan bendina Aku janganan kok. Tre seneng betone kok. Anu Dik Ima gak kesini ya. Oh, gitu kenapa, Enek Mas? perang Iran hati-hati ya. Ada Golek perang dunia keciprat, ketiga. Iya. Ngono kuwi. Kecipratan getih Iki kok. wis dijodhokne ya wis ana niki. Aku lah ya nrimo najan rongos kaya ngene aku ya nrimo tetepan. Tak sayang, tak cinta sampean ki. Wah, alah. Tapi Sayang. asline ya kudu muka. Langsung ae, langsung ya. ya dicontoni Cak Dodok karo Mbak Ima sing keluarga harmonis. Diajeng Ima. Dalem Kang Mas. Ning alam donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba sliramu. Janggutmu Dik Ima ya Allah nyatis banget. Sampean ki lho. Yo keluarga romantis Cak Dodok iso kowe ngerayu iso ngono Kayu kuwi. kaya iku. Piye? Kowe muni janggut, muni gulu, lah iki ora ndek gulu aku muni piye Kok aku? iso rantai gulu iki lho padha ya rantai gulu. Oh iya. Kok iso maido senengane. Dek Eni, Dalem sayang. punukmu. Lho, Oh karo pasangane kok takok kuno. Aku sayang kamu. Aku juga sayang. Cintaku. Telek. Cinta ngempet kaya ngono kaya Dik Ima, Pripun Kang Mas? sampean yen bakal dadi jodohku wis ora bakal kekurangan, bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu sayang. Panyuwunku mesti sampean turuti. Heeh. Umpama aku njaluk lintang rembulan piye Kang Mas? Aja sik kuwi keduren. Keduren. Keduren sampean sesuk ben tambah glowing, tak lebokno salon, tak tumbasno skincare ben ketok kinclong ya diajeng. mampu kowe Jo, mampu. Wah. skincare Mas. Awakmu ora trimo tak lebokno salon, tak lebokno selepan, tak Kombok selep. selep raimu ya ben kinclong. Oh. Ditembake Mbak Ima, Cak Dodok tembake. Ora ngono kuwi kok. Putri. Ya, aduh iki lho, keluarga harmonis ya. Putri kang sulis tieng warni Demese. Ngono kuwi lho jenenge omah-omah iki. Ora padu Alah wong kono ku asline ya keluarga ngempet tok. Kok iso ngempet-ngempet piye lho? Putri Kang Sule, awakmu mbek aku alung sing biasa-biasa ngene iki lho. Ora diketok-ketok. Ora ketok-ketok. Tapi asline cinta. Asline yo ngene iki kok. Coba ketimbang ini nembangin Jolang. Sri Huning. Melaku alon-alon. Ayo Mesrane. tak gandeng.
Sing wedok kaya doyan ya ngono kuwi. Mbah, Mas. Sriuning mustika tuban. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki aja buak batang, Mas. Oh, iki gandeng iki sing penak lho mlakune ngene-ngene kaya wong buyuten. Lah nuntunmu kaya-kaya kowe iki ora kaya mbek bojone kok. Kok gething aku, gregetan kok tak idoni lho kamu. lho, lho. Piye-piye nek ngidoni? Tak idoni apa? Kene ngidoni kok kaya ula sawa. Kok iso kaya ula sawa? Wong ya sing romantis. Aduh. Kedur. Kedah. Mbak Ima Ngerti ra? piye? Piye? Saiki juk dadi bojoku nganggo tato. Aja ngomong. Di tato gambar apa? Tatone apa? Kemajuan to, Mbak. Aja ngomong. Gambar wineh Pak iki. Wineh pari. Nggih. Mosok? Lah niki oyote. Lho. Kuwi wulu kelek Kulo kok. kelek kok oyote. Aneh lho. Wong kok seneng mirangno pasangan iki lho piye to? Awakmu duwe. Ya duwe. Ya duwe to. Endi? Dik. Mosok karo sayange kok ngundangi batang, ngundangi anu to Mas, mbok yo sayang kaya aku Ya. sayang ini lho, Mas. Sayang. Dalem Kang Mas, Tam- ngono. Ya iya ngono. Sayange mek nang lambe tok iki. Iya, sing penting kene batang lah rak nek bengi ora ya. Alah, kok kene batang urip kok. Badang kok urip badang ya wis gak enek kok urip kok. Cak Dodok, umpama Mbak Ima dadi bojomu terus bulan madu, mok jak bulan madu ning ndi Cak Dodok? Neng ndi Dik Mas, neng Ima, ndi Mas. aja sumelang marang Kang Mas. Sok bakal sampean tak jak rekreasi utawa bulan madu awake dhewe ning gone Eropa. Wah Eropa. Tempat salju ya. Berdingin-dingin. Dingin-dinginan nanti kita sambil berpelukan pasti kita akan hangat selalu. Kowe ning ndi, Cak? Aku mbok jak bulan madu nendi. Santai, kok kowe tak celupno ning lirip. Kok mbok celupno ning lirip lho. Oh, gak kampul-kampul. Bulan madu ning kono. Sing penting berdua ya, Mas. Mm-mm. Iku lho omong tok. Lho bendino ditarik Bang Didel ape tekan Eropa. Sing wedok lah ya duwe Bang Mekar Lah ya. iya. Umoke mbok yo jedhuwur-dhuwur to, Dik. Lek. Pripun Kang Mas? Pepatah mengatakan sirik tanda tak mampu. Iya ya wis ben. Ya kuwi lho keluarga sing picik atine picik pikiran ra duwe pendidikan sing apik. Alah kok pici jare. Atine ireng. Intip, Apa enak intip dandang. Intep kan digoreng enak. Lho panganane intip kok kon pinter kon. Ya ora apa-apa to iki jenenge Anjing wong tradisi yo, Mas. Keluarga, Wong desa keluargane gak apa apa-apa, keluarga intip-intip ya. Terus kayak Mbak Ima. Putra Kanjeng sira. Wah, bisa muter, bisa. Lawe. Wah. Iso kowe muterke ngono kuwi. Aku puter. Oh, iya. Bayu lah kono kok serupat-seruput ae. Iki hitungane piye? Iso ngene. Hah? Mas. Piye, kaya Dik? ngono. Iso ngene kok. Kaya ngono, Mas. Iya iya tak. Ora trimo iki lha kuwi nganggo dengkul. Jajal dang. Dang Mas di panggung. Dang. Muter sih. Oh muter Iso setak apa ser ora? ya muter. Ayo jengkeng. Iso jengkeng. Ayah. Ayah. Iso. Ayah. Ayah. Tak kandhani sing lanang kaya terenggiling. Angger kedemek malah bunder. Sampeyan aja ngene, Dik. Iki aku ki kanggo sampean ngedeko jumeneng ya. Nunut Lho, sampean, aku Mas. ngene iki lho. Terus ngomongku dulunya Langsung di tak mana? paringi kursi. Wow. Mas. Sofa. Ayo kene lungguh kene, Dik. Sofa. Wah. Wong lanang ki Dek kudu Ima. ngene. Mbak Eni. Sofa anyar. Anyar. Lah kowe ngopo, Jo? Sofane kok ngono? Sofa apa iki? Kok sofane ora ngono. Mbak, sofa ngono ganjele apik iki lho, Mbak. Sini. Geser. Alah. Ah, piye, Mbak? Sofaku anyar piye, Mbak, rasane, Mbak? Sampeyan seneng apa ora? Kok nek Mas Jolang nyuwun kaya iki? Aku tumbas nang ngene. Anakku Dik ora Ima. kok kaya ana swara kene iki. Dik Ima. Mbak anu sing celuk-celuk aku. Dik Ima. Sampeyan krungu apa ora? Sampeyan apa nggawa slender? Bojoku pendi. Slender. Guri kok rasa Anu, Mas, iki
anu kancaku. Cemburu, julang cemburu, julang. Ape kendat terus bunuh diri kowe. Dah. Pengen. Ora Pengen. wis tak kira sopa lho Mas. Sopa apane? Ngono cung ngono. Ola. Pengen sampean pengen. Oke. Nek nesu terus ngono kuwi gak aku Nek nesu piye Mbak ini? apa ngidoni ya. Sing kandha ngidoni sapa? Lho iki tere lambeku nututi untu kok. Tak kira apa ngidoni. Warung ini merongos. Coba Mbak ini timbangin Mbak ini. Tak perangkeng abang jana Sampean ngapa, Mas? Sing lanang yo gragas. Ngapa? Kene Kok iso ngragas piye lho, Mas? awakmu iso ngrangkul nggon jitok. Bisa, Mas. Ngeragel kok jidak. Ngene lho, Mas. Iso, Dik. Mosok ning kene to, Dik? Ah, Iya, iso aku mbak ini kok. ora Bisa iso. ngerangkul. Baik. Tanganmu ndito Mas, ndang tok-tok. Wirat, iki ambu apa ya? Aku wis ngomong to, sampean numbaso minyak aku yo kleru kok. Malah mbok tumbasno japaron. Aku lek kutumbas karo ngantuk Mas. Ya bener kok so. Dik ya dan awake. Nanono. Kok mak to. Bebelo wiran. Nek lho, tanganmu ndito. Ya. Bojomu kaya bojoku. Gak iso. Gak iso. Iku lah riasane apa biasa. Iki lho Dik, kan Mas. mulus piye lho? Istimewa iki no. Istimewane gondi. Iki pipine diwiru ini. Iku iso pipine diwiru ini iso. Dipariasi Diwiru. Mas. Kaya korden lho. Iki wis Kae lho, delok kae lho fokus. Kaya korden lho dilipat-lipat ngene. Iki ya padha diamput. Diamput piye to? Iki ora diwiru, Lah piye Mas? terait tuwek. Oh alah. Lagi set. Oh ya ora apa-apa, Mbak, terusno. Kuwi warisane yo akeh kok kuwi. Akeh Mas. Gak. Dekne melu sing wedok to Aku Marga. dhewe nunut kok ya. Keluarga kono keluargamu urusi dhewe. Wasana sri uning. Padune ape nyenggol kok dadak Ora. alian nggon. Ora aku Dadak nganggo cemburu atian. awakmu disawang dodok mangkel aku. Wasana sri uning gugur. Mas aku nek ya penak ngene ya. Urip kok ya penak ngene iki lho. Wis aku Sampean dienggo cagak kursi kok malah seneng piye to, Mas? wis Kok terus kok. Lho, lelek aku ngono kuwi gak patut. Lah nek kaya Dik Ima ku ya aja ngono. Aku kudu piye, Dik Ima, Mas? iki lho enek baune Oh, Kang Mas. ngene. Sampean kene lho iki kena dienggo slenden sampean. Lho. Ini. Empuk apa ora? Dek Ima. Empuk. Iku bau apa kentol iku? Kentolku. bojo kok sikile papat ya. Sapi kok sikil papat ki? Lah aku ngisor dhuwur kok sikil kabeh. Ki tre lemu kok. Kene dhewe. Mongko musti kane. Terus ngene terus kok dheke yo kesempatan no. Alah kaya ayu-ayu dhewe. Menika kanca-kanca CFC Jambi Kali Tidu Pak Kasir nggih komplit menika kanca-kanca Oke, Cakran Pak Ningrat Kasir. Fans Club. Seri Huning Mustika Tuban digarap Tayub. Wah, ya ta. Syukur kadang-kadang Sabto Darmo utawa kanca-kanca CFC saking Jambi Kali Tidu yuk melu beksa ya, Jo. Di Ah, Polos napa mandap, Pak? mandap. Mandap teng pundi? Mandap teng panggung. Kene nggo Tuban iki identike dengan Tayub, ditata karben guyub. Oh. Seri Huning mudune gubuk asmara. Coba. Coba Mbak Imane cara kene anggar sindir halo. Obo ning panjake. Ayo. Halo,
Sriuning gubuk asmara. Ya Allah demes sampean, Dik. Kaya Karniati. Awakmu aja kalah iku kudu iso muni halo. Ayo Mbak ini. Halo. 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 Wis rasa. Wis ora usah. Halo. Wis ora usah. Suaramu malah elek. Ora iso apik. Oh, Mbak ini nek halo elek tapi nek bar goyang-goyang ngono kowe ning TikTok ngono kae. Wah. Horeg jagate TikTok. Ora nekat. Ayo coba buka saking bonang ya. Ayo. Mangga ya Bapak. Pak Sulaiman mangga. Badhe beksa nggih, Pak? Monggo beksa. Monggo. Monggo Pak beksa, Pak. Pompak terus. Kanca-kanca jambe kali tidur monggo lho. Monggo. Wah, nyawer. Matur nuwun Pak Leman. Matur suwun, Bapak. Laris. Laris.
Nggih, luar biasa sembah nuwun. Matur suwun Bapak. Makasih Pak Leman, Mbak Eni, Mbak Ima. Iki Nggih. aku lan kowe kudu iso nulat panjenengane lho. Heeh. Dadi kaya kacang mau ana sing loro, ana sing siji, ana sing telu. Ada wong papat ngadeg iki mau ya ana sing loro, ana sing ora. Ngene iki mau ya kudune kowe iso ikhlas. Ki maksude pripun kok ana sing loro ana sing ora? Lah sing wedok loro iya sing lanang iki mau kudu mbeksa lho. Alah kuwi ta. Nah, iki kudune iku termasuk ilmu kebaktinan marai aku lan kowe. Padune njaluk disawer. Ah, mboten sing kandha ngono sapa? Aku ora ngarep-arep kok. Wong Pak Leman adoh-adoh piyai makarya ning Surabaya. Oh iya ya. Teko mrene iki mergo apa? Nyawiji dadi siji karo Pak Joko Iya, lan iya. sak kanca. Nggih, Ngono. nggih. Kaya kacang mau. Iya, iki di live streaming YouTube Sige Channel lan channel-channel liyane akeh banget. Disimak Mas Jemblok ST saka Rembang, Guya Kondur Gunung. Pak Edeli Wonocolo, Pak Budi Guntoro saka Ngayuk Jakarta, kanca-kanca CFC saka Taiwan Mbak Ira. Wah, komplit. Sembah nuwun, sembah nuwun. Pancen kados Pak Sulaiman iku piyayine, wah piyayi budaya. Ngene iki lho. Ke kudu Piye nek Mas? kudu sinau sabar lan narima kaya kacang mau. Nggih, nggih. Oh, ngono ya. Ya ana isi telu, ana isi siji, ana isi loro, ning kadang-kadang ngisi kabeh. Lah nek Iki kaya wis kisi kabeh. Pun. Oh. Eh, Omonganmu nek ya mandi ya, Jo. lho wong jenenge conto lan tiludo Gusti sing ijabah. Tulodo Lah, Gusti sing nggih. ijabah. wong jelas nek jenengan iki sepuh asepe ampuh. Lah, Lah iki Jo sama iki ajeng ngiseni melih. Aturi Monggo Bapak, sugeng dalu. Badhe nembang napa, Pak? Niki enten dawuh keng Mbah Kong kersane nderek bing teng mriki ngoten. Oh ngaten, Nggih. monggo ngajeng madhep mriki, Mbah madhep Joko. mriki. Mbah Joko paring dawuh napa? Mriki madhep mriko. Madhep menawa. Paring asma sinten, Pak? Paring Pak Cipto. Alah, wah wis kenal sampean, Mas. durung ya. Lah tak kira wis kenal. Dalemipun pundi, Pak Cipta? Kula Bojonegoro. Bojonegarane Jeneng pundi? Pak? Bobolan Bapak. Pak Sigit. Pundi? Bobolan Sumber Bobolan. Bodo. Oh, bobolan. Nggih. Setren ngidul ngiri niku nggih. Nggih. Arah Temayang mungkin ngidul Nganjuk. Oh, mekaten. Temayang api abadi wi lho. Niki ngeten dawuhipun Mbah Kong Joko kersane Pripun? tambah gayeng, kersane Mbah Kong ngibing teng mriki ngoten. Mbah Joko nderek Nggih. mriki. Nggih. Kan kula maupun batin Mbah Joko nek ora nderekke mriki niki wah piye Kurang abdal, kurang regeng. kurang Ngoten. regeng Pak Nggih, Ibu. leres. Mergo minangka pandega panjenengane ben kaya dening srengenge Gaskara. dinggo sapa wae tanpa pamrih. Leres. Nggih, aja di Lah monggo to jenengan. Diaturi nggih. Monggo Mbah Joko. Nggih, Mbah Kong, monggo kula suwun. turuk. Mbah Joko. Kula jenengan latih beksan. Nggih, kula nglatih jenengan tanpa pamrih. Nggih, ngoten nggih. Astu. Sawere gampang, nate yogane mriki sedaya kok. Yogane kathah nyawere gampang lho niki. Jenengan niku kok ya ngendikan ngoten kula niku mboten mikir babakan niku sing penting pasti. Nek Pak Kula yakin Pak Julang niku Pak Julang niku mboten nate mikir. Mboten nate. Nek arep-arep mesti niku. Kula niku pas. Mbah Joko iki nalika panggeting ngandhap nika nggih acara napa nika? Ulang tahune putu. Ulang tahun putu. Wah, ngantos saniki awet. Nggih. Tenan. Nun sewu lho Pak Joko nek Nggih. julang niku ya rada napa niku nyerongoh wonten beda nek kalih dodok niki kalem bocah mboten tau njaluk-njaluk. Kalem. Nggih. Tapi nggih lare kalem niku biasane ngeten kebangetan gak dibagi. Nah,
Pak Joko, kok jenengan leres to? Walah, padha ae jebule. Ngene iki lho, guyune Mbah Joko iki anggekku ape tak familiarno ngono. Ya, guyune ki iso renyah kepenak. Kuwi iso. Ngaten saged. Jenengan latih. Mangga. Beksani Serampat 1 2 3 mak jenggleng ngaten nggih. Kula nyuwun serampat. Serampat Mas, serampat Mas. Oh, kalih pesinden to, kalih pesinden. Kalih pesinden. Nyumanggane. Nah, Oh, karo Mbak Yosi. Nah, Yosi. Mas Tatang, Mas Tatang. Wajibe lho nang munggah. kene Mbak Yosi, kene. Karo Lila. Lila. Munggahne. Ayo ketimbang didusi Mbah Joko, ayo. Ya, kene. Kene. Nah. Kene, Yosi. Payu, ayo. Aduh. Dik Rono. Ngersake Kang pundi niki Pak Joko? Pun Ya. sami-sami mawon. Oh, iya. Serampat. Remen langan kok. Serampat. Oh, itu serampat terang tung tok dak dong. Ngoten nggih. Ya, yo. Latihan Pak Sigit. Oh, nggih, Pak. Warnai, nggih. Oh, nggih. Udah, Bapak. Kenes wicarane sayang setenggendra Matur nuwun. Saya nambahi Asik. das
Mas Leman kantun setunggal. Nggih. Mangke dikersani dibeksani lare-lare Sinoman. Oh nggih. Mas Andi, Mas Muji, monggo nderek ngramekne Mas Kangge. Tatang. Nggih Mas Andi, Mas Puji, Mas Tatang. Monggo Mas Leman dipun bawani garapan wau Asmarandono. Asmarandono. Oh. Mandhape Sri Uning. Seruning sampun kula mau. Sampun, napa mandhape? Podang kuning nggih mboten napa-napa. Podang kuning Mas Leman, monggo. Imratandane anu wah jan Pak Joko iki bocah Budaya. bocah-bocah niki saged budaya, saged ngemong momong ngeten nika. Nggih. Mas Tatang sak piturute nyatane angger Pak Joko dawuh ya langsung wet ngoten. Monggo Pak. Mas. Olehmu ngelem kok ya pinter, Jo. Nggih, Bapak niku Pak Cip jenengan pimpin derek-dereke nggih kersane latihan budaya. Oh, ngaten. Nggih, cocok. Heeh. Cocok wonten Pak Joko Leman. sembah nuwun Pak Leman. Mriki bentok Nggih, kula suwun rawuhipun Kang Mas Pak Tatang, Joko miyos mriki Nggih. mawon Bapak. Nggih. Mas Andi, alah. Mas Nah, Muji, dalane ngene kaya. Saking Surabaya Bapak. Nggih. Oh, Bojonegoro. monggo Kang Mas. Nggih. Wedalipun saya dalu nang Anju Satset. Nggih, bawa Asmarandono mengke podang kuning Pak Leman. Nggih, mun ngombe dilek riyen niku ngombe ya. Monggo miki nika saged. Nggih. Sayang. Bojoku delok misalnya. Wah. Jenengan nggih romantis nggih Pak Leman. Tak sawang-sawang sak brebetan kaya Pak Ekwan. Kaya padha ngene. Heeh. Apa niki? Asmarandono kok napa niki? Lah catetane Asmarandono to niku. Lah nggih. Nano. Monggo anak-anak taruna monggo. Wah. Sina lho. Ayo Mas sing latihan kopi ndi meng. Rinak sore nolan wengi. Dijaga siang dan hari. Siang dan malam. Siang dan malam. Iya. Siang dan hari. Wit, kowe kok ya roh ae, Jo. Lah kula menika bolong. Wes dadi porbaning jagat. Sudah menjadi kewajiban dunia. Owaking kahanane Bergeser keadaannya. Perubahan. ayo padha bisa nrimo Golek sing padha nrimo. Iya. kudu tansah jatmika tulus ikhlas kanthi jujur Harus ikhlas dan jujur. eling ngomring hukum karma Ingat hukum karma. Hebat. Hebat. Masih hebat. satu lagi ya, Pak. Oke. Nano. nandur ngunduh iku mesti Menuwun. bener luput wis kanggo nan upadinan sejatine aja mung delengsa wangan sirnakno ing pangrasa natapi babuden luhur
ayem tentrem kang rinoso. Semana iku nggih. Sampun telas menika. Oh nggih. Tibake podang kuning Mbak Yosi karo Mbak Lila. Genduk Lila wonten tengah kali Mbak Yosi. Nika ikan kakung loronan mriki monggo. Pak Leman radi mriki terus nika kalih Mase mriki. Nah. Nganggo mic no, Yosi kek mic ya. Iya Yosi. Ah, iki Yosi kok jogete kaya Karniati, Dok. Jol. Wah, iki ayo. Niki ndak dino tayub berserah kene niki. Lho, ngandhap rikala nggih tayub, Pak. Kula nggih nyasak tayub niku. Ngandhap wau. Wah, kula kok pas turu. Alah kecelek. Nyapa lek melek terus nyapa. Yo, Mas yo rumuk kandhani aku wis ero. Heeh. Sinten menika? Mriki, Pak. Anu jenengan sing Mas mriki. sinten iki Mas Tatang lah, Mas Tatang. Mas Tatang. Oh, nyuwun dijemput Mas Tatang anjen Mas Tatang nika ya. Monggo Mas Tatang, bos iwak iki. Saking Surabaya. Mas Tatang. Niki Mas Tatang Surabaya. Surabaya. Nggih. Ayo. Monggo Mas Tatang. Kesini. Ampun kan lho Pak Soleman. Alah. Metaraman coy, aja ngono lho. Niki Metaraman Ya coy. Mas Tatang, pun sangu Mas jenengan. Sore Mataraman terus Pak Leman pokoke. Nah, niki bos iwak niki. Alah, Iki sangune sing akeh. teng Surabaya nih Mas Tatang nih. Monggo Mas Tatang. Lho mriki wis dijemput kok monggo. Ah, Mas Julang kok apal kali Mas Tatang to? wis Kanca lawas kok. boloplek kok. Sandale kula tunggokke mengke. Mas Tatang. Jelas metu kacange neh iki. Ora. Mas Halo, ngono ya. Yes. Podang kuning tibake kopi jahe ya ora apa-apa. Yo. Halo, podang kuning kopi jahe. Yo. Lo joget riyen sini. Teng mriku riyen Mas Tatang. Suara sindir ya. Mike kayak eko sitik. Betul apa-apa. Saman ning omah wis ora krasan. Halo, yo ora nang goleki sing tak sayang. Mopeng minder anggonku goleki ora krasa esuk kawan nganti wangi man yen nganti liya kang nyayang leyang-leyang tak sawang mencelok ning ngepan kegancangan tak rindik saka kadoman saking oceh dheweke ngalih penclokan kalau kae tak suwun mbak ajeng ngece radang kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak
Sembah nuwun sedaya.